waras abyor kang lintang kumedhot titi sunyo tengah wengi mun mangkito kakang mas Brajanata dereng dangu sarawuka duka wonten ing prana jiwan mriki ngaturaken pambagi apa nagrami kunjuk iya Yayang Reni sarta Yai Radil Kuning banget panarimanipun kakang dene siadi ngaturake pambagi apa nagrama kunjuk marang pun kakang kali pengestu wae tampan ana kawula nuning nggih gagah candhi anto kakang mas kenging menapa sajak janur gunung katingaren padha rawuh wonten ing kesatrian Pranajiwan mriki menapa namung tindak mersonjo menapa wonten wigatosipun yayi ing satemene anggone pun kakang iki prapto ana ing Pranajiwan kene kaping pisan bakal nelakake rasa kapang marang siadi ing Pranajiwan dasare sauntara pun kakang wis ora mertuwi utawa tetinjo marang ing Pranajiwan mertakake kawilujengane siadi dene ingkang kapindhone yayi sayektene ana wigati nanging kados pundi yayi kok kaya pun kakang iki rumangsa sayah sarta salit awit sakwatara lomo anggone lumaku saking jenggala prapta ana ing Pranajiwan kene saiki pun kakang iki ora mampir-mampir mung mligi yen durung pojo-pojo tekan maranging Pranajiwan ya ora bakal mandek Ragil Kuning mbok ingkang raka iku disugata Yoyo kang mbok banjur disugata apa Yoyo Ragil Kuning apa-apa arep apa ingkang ana lan cumawis pun kakang arep sing baku uler kambang sak titahe wae padha cecawis kalone ning nggih sendika ngestu akhir dawuh
Sejatine pun kakang iki mung kepengin paguneman catur netro kelawan siadi sebab iki nggawa pawarto ingkang wigati. Lajeng pawarto wigatos menopo kakang mas? Iki Adimas Panji Kesatrian lagi ditimbali menyang kepucangan to. Inggih kakang mas. Mangkene yayi, iki ono pawarto menowo. Yayi Mas Panji Kesatrian kasang sayaning margo. Siadi ojo kami tegan ayo, dak derekake sumusul marang Yayi Panji Kesatrian. Tunjung ngembang trate. Pieto biom lah ingan buatan suwe menikah kados pundi orok wong Kanjeng Pangeran Brajo Menata menikah lah karmanipun meligi meligi kalenganipun minunggan teh menikah menawi buatan dipun com ngantos sepet menikah buatan kerso banyak mong teh celup ngantan ya nampik milo lah kedah mawi wanci lah yoneng lah yojo suwe-suwe kaya ngono to bibi. Boten ini kakang, boten suwe. Loh. Lah iki kakang kok angreni ana ngendi? Lah nggih to. Niki wonten pundi ora? Kang Bu.
pete besok aman temo haris kang prayitno om kakang mas kenging menopo menika dereng hanjuk dumugi margi ageng ingkang badhe dateng kepucangan lha kok lajeng Joli Cempono ingkang kula titi dipun candhet dipun cegat Yayi ing sejatine pun kakang iki ngemban dawuh timbalane Kanjeng Dewaji Yayi pun kakang iki dan sangoni sanjoto kiai carito bungkem kowe lak wis mudeng tegese to dapur carito bungkem kowe iki apa aduh kakang mas dosa menapa ingkang kula sandang lepat menapa ingkang kula sandang Yayi anggonmu bangun tresno lawan Yayi Panji kesatrian pangiramu bener sejatine luput panyanamu suci nanging sejatine njeb sembri sabab anggonmu bangun tresno kalian Yayi Panji kesatrian prasasat bakal mbibiti perang gede ing antarane Jenggolan Kediri kakang mas ya yang reni nangisi opo opo nangisi marang nyawamu kulo mbabar pisan boten nangisi dateng nyawa kulo kulo sebelaken dodo kulo bilih pancen katresnan kulo kalian kakang mas Panji kesatrian kedah mawi pangorbanan ingkang boten sekedhik bagus menomang kono tampanono wasisaning projo mati kowe Kudono Warso ngeriwuk kembul barung sinang eh Brojonoto kowe wong lanang wanimu karo wong wadon pepinjungan ayo iki Patih Kudono Warso bapak yang reni tadaono parat hei hut Oh!
wagil kuning. Aku nyuwun pangapura lan nyuwunake pangapura marang pakartine Kakang Brajanata ya Kakang Mbo. Ora yayi, yayi ragil kuning kowe ora kleru. Kakang Brajanata uga ora kleru. Awet Kakang Brajanata mung sak dermo nindakake dawuh. Sing kleru pancen aja ngono to Kang Mbo. Kang Mbo angreni ora kleru, ora luput. Wau, wow, kau sok ucap. Kawula sarsa. Sang Dyah kekalih. Prasasat munggah gunung mudun jurang. Kongsi prapto wonten samadyaning wana-wana werit. Wauto saking gung raos priyantin ingkang sinandhang. Satemah tuwuh gara-gara sumundul kongsi Suralaya. Angreni lan ragil kuning. Aja kaget, ulun Kang Prapto. Saking wiyati sarta hengembane wuh saking dewa Hutipati. Oh, oh, berkencang berkencang pak-pak wong waru doyong tegor nguwong. Kulup hangreni sarta ragil kuning. Kalono ningge pukulon sang mungkring pamak bekti kula katur. Ya tak tampa bektiku katur ya kakek jendul. Kakek jendul lumayan banyu anyar kok tiru-tiru Werkudara lho nyeluk aku kakek jendul. Jendul ora melu kulup sekarone pisan aja uwas sarta aja sumelang. Awet apa ingkang sira sandhang iku mung kinarya sarana, kinarya sarana. Kowe lak ya isih tresna tenan karo Panji Kesatrian to? Kawula nun inggih, saestu tresna. Kowe piye ragil kuning apa ya isih tresna karo kakangmu Kesatrian nggone jejodohan karo Mbak Ayu Mangreni? Iya pukulun aku isih kepengen menangi
pirukunan anggone jejodohan kakang panjilan kang mbok angreni. Ah iki gulut ana dalan, ana dalan. Bakal pinardawa kamulyanmu janji. Manut miturut lawan dawuh ulun. Lajeng kados pundi ingkang kula tindaken. Ayo. Ingkang manteng pangestine sarta ning no pramana jatiniro. Kulun busanani liru potro tanda nama. Kumikon jang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing sang maweh gandro. Sabareng katulukir moyak mayek saking jas bali urumar sang gandrung om wauto saking daya pangaribawaning Bathara sang Dyahayu kekalih sigra binusanan siram sendang malya rupa satemah liru potro tondono momusno sipating wanut diokang sulistya yang warno dadyo jejoko mudo tumaruno pekek sulistya mujudake sarana muha mujudake sarana sira bakal pinanggih sarta sih pasian maneh lawan guru nadinira panji kesatriyan lajeng kula kedah sesile sinten kowe tak tundung tapa ngrame kekasya jayeng sekar sarta jayeng kusuma kowe bisa ketemu lawan Panji Kesatrian janji ora kena beda-bedakake kudu tetulung marang sapadha-padha kawula nuning nggih sendika wis kulup ora memekas maneh ulun kondur makayangan.
Rajanata. Aja wedi rai, wani silet kowe. Ayo. Kuwa Kudana Warsa. Cobanen. Ha. Lonjong mimis ingkang dadi playumu. Kenapa? Aduh, ngaturi ketiwasan kah mas? Ya gini ketiwasan. Aduh, meniko anggen kulo kautus sumundulatur dumateng prono jiwan wonten ingkang anding ini. Lho sapa? Waduh, meniko kakang Brajanata ingkang tumindak hamuta tuli dateng Pranajiwan badhe merwasa dumateng Yayi Dewi Angreni. Wah, dadi atur. Becik
besok aman temo baris oh. Oh, ngaturi ketiwasan Yayi, ngaturi ketiwasan. Kakang Rangga Narantaka ya gini, aduh anggenipun kula tetiga dalah Yayi Handaga sarta Yayi Kartala anggenipun sumundul atur badhe nusulaken Yayi Dewi Angreni minggah dateng ing kepucangan